Lamaranmu dina iki ora ditampa. Nek gak ditampa mergo awakmu sing gawe-gawe. Gelem gak gelem kon baliya marang gurumu Singamaruta. Oh. Gelem balik nikat pun gembludung sing jadwal. Oh bangsat. Diworongno Kang. Gak ana karo prajurit saka Giripurna. Iya Kang, ditolak. Rentojo kepal. Dina iki aku tak budal dhewe nang kraton Giripurna. Tak jaluwe lek nganti lamar aku ditolak. Tak gawe banjir getih, tak gawe karang apa. Kepengin lho kadek dayane Singamaruta. Sing hati-hati njogo Gosilman tak teko nang Giripurna. Dewi Susilowati menika ketekanan lari-lari entan kalih kacahe. Oh bocahe loro. Nggih. Kadang kalian nanging sakmenika sampun kula rangket kalian Kang Mas. Kula sampun lebetaken papan pakunjaran. Oh lawan kesalahane wis dilegokne nang gone pakunjaran. Nggih. Nggih. Kepiye bab katentremane Praja Giripurna kan ya? Nyuwun sewu kula badhe matur. Babagan ketentremanipun napa terus ingkang putra kula kekalih. Iya. Nen kula kepirengaken kahanan menika singkang saged ngentasi babagan menika mboten wonten malih guna kalian saya. Oh anak sampean sekarono minangka betenge kekuatan ana ing praja kene. Bapak Guru Kasinggihan Menggah sinuwun. pertikel panjenengan supados kraton Giripurna menika ayem tentrem. Mboten wonten alangan setunggal punapa menika kados pundi, Bapak? Ingkang leres menika Kanjeng Sinuwun menika kedah emut utawi nguri-uri penemu adat Jawi sepah menapa dinten menapa ingkang pendak-pendak setahun sepindah dipun lampahi sesembahan menika ampun ngantos kesupen. Oh dadi mengkono. Inggih Kang. Kan jaba kok rame coba papaken sapa kae Kang Marak Seba kae? Pangestaken dawuh. Kamangka wis ora nimbali. Coba. Coba. Coba panjenengan tingali. Anake Kakang Pate sekarone mrepeke. Lah iki Salah setunggaling durat moko ingkang lebet wonten ing tangan Wah, Kabupaten Kolowak. jebul iki. Iya. Pangapunten Gusti Sinuwun. Ya, wonten tiyang sakit. Itu di pintu desa badhe nglamar wonten. Oh, ngono. Di sana aku melok takon. Nggih, Sira iku arane sapa lan saka ngendi pinangkamu? kula badhe ngelamar kula angsalaken katuk guru kula Singamaruta. Oh, Singamaruta kuwi Nggih. kadangmu. Nggih, Nglamar. nggih. Lah sing dikarepne sapa? Nggih Setyawati. Oh, anakku iki. Nggih. Susilowati. Nggih. Karepne karo kadang iki. Kamangka wingi kowe wis matur karo Kanjeng Rama. Sapa wae sing ngarepne sira kudu ngenteni waktu 40 bengi. Lah ya ngono to. Ki sana Nggih, wis krungu matur dhewe. pundi? Entenono 40 dina, 40 bengi lawase. Tunggunen matur marang kadangmu Sisi Ngamaruta. Oh, dados mekat. Entenono ing alun-alun. Oh, nggih ngoten kula badhe nyuwun pamit. Iya. Oh, Pangapunten Kanjeng Sinuwun. Iya. Kados-kados boten cecep menawi Sing Ngamaruta dadi nglamar Gusti Susilowati. Iya. Napa boten wonten calon klintu kemawon damel Gusti Ratu Susilowati. Nyuwun sewu Gusti Ratu. Iya, Kakang Patih. Nek kula tingali sanjange Kang Putri menika nggih mboten nolak nggih mboten napa. Ngenteni waktu 40 dina. dina
tak perlu bengi. Ngaten mawon. Nek babakan ngelamar menika napa terose kang putra sekali ki mawon. Dadi ngono. Saged wangsulaken lamaran menika. Kula Kantos-kantos kaya mboten cecek. dadi ngono. Kula santo kok wis tak dawuh. Kendekane Kanjeng Rama nggih ditungkap balik ke alun-alun aja nganti munggah ning kraton kene meneh. Pangestu dawuh Kanjeng. Diajeng lawan anakku Susilowati. Ayo direwangi memintono kanugrahane Gusti muga kraton diripurna kalis ing sambika. Kakang Patih Bapak Guru monggo minggah dhateng sanggar pamuja mangkaken Kanjeng Silowati. Lamaranmu dina iki ora ditampa. Nek gak ditampa mergo awakmu sing gawe-gawe. Iya. Wis krungu kok ngenteni 41 dina. Kok ngenteni udah alun-alun. Ora apa kon kok murungno. Renda Jaya. Iya. Ora usah ngenteni nunggu 40 dina. Iya. Gelem gak gelem kon baliya marang gurumu Singa Maruta. Oh. Gelem balik di kapun gembludung sedang jadwal. Oh bangsat. Ayo, lawan bahan. Waduh, kecil. Ayo, teman. Aja rumangsa awakmu kebek ilmu. Yo. Dina iki ora kesuwen. Sebutan Gustimu, Yo. sambatan wong tuamu. Ayo, teman nih. Kebombong rasa atine Kang Mas. Dene apa? Aku lan awakmu iso mbal lamarane Grenda Jaya karo Grenda Aji. Nggih, Kang. Mongko ora rasa kesuwen. Ayo bali nang kraton matur marang Gusti Ratu. Kula dhereaken, Kang. Diterima tagak Grenda Jaya karo Grenda Aji. Kok ora ana balik nang Gosilu, Pak. Grenda Jaya, Grenda Aji. Kang, Begitakan sak keringetmu deleran. ngatur nur. Wis kelepatan wis ketiwasan saiki, Kang. Kon iso ngomong ketewasan. Aku kepengin lu jawabanmu. Kon nglamar diterima tagak. Ngene, Kang. Aku teko nang oning Kraton Giripurna. Kraton Giripurna. Tapi nyatane, Kang, ditolak waras ana goning Gusti Ratu. Iku wis nek ngomong dikongkon ngenteni 41 dina, Kang. Tapi nyatane, Kang, bareng aku wis muli ana ing tengah embong didat karo pati-patine diwurungno, Kang. Bana karo prajurit saka Giripurna. Iya, Kang, ditolak. Grenda Jaya kepal. Ora pantes dadi anak murite Singa Maruta atas sing ngadepi prajurit ora iso ngasorno jurite prajurit saka ing Giripurna. Aku jaluk sepuro karo Riko, Bang. Aku tak welani Bondo Wolonopati, tapi nyatanya aku kedengser.
Kau Riko kudu maju dhewe, mergo riko wong saktimu. kon gak iso ngajabi. Yo, Prajurit Giripurna, mantap. Saiki ngene Grendajaya Kabendana. yo. Jogon Gua Siluman. Ojo kuwatir tak jogo. Sakwayah-wayah ana pawongan sing kate mlebu ana Gua Siluman. Aku pasrah karo awakmu. Aja nganti piandelku ilang saka nggone Gua Siluman. Yo, ojo. Ngerti kon Grendajaya? Dina iki aku tak budal dhewe nang kraton Giripurna. Tak jaluwe lek nganti lamar aku ditolak. Tak gawe banjir getih, tak gawe karang apa. Kepingin lo kadek dayane Singamaruta. Sing hati-hati njaga Gua Siluman tak teko nang Giripurna. Kuwatir. Ngene Kang. Yo, Jelas iki abot sanggan. abot. Ayo didongakno Kang Dayamarta bisa keleksanan apa lan sing dadi kekarepane. Yo, Ayo dijogo sing hati-hati Kang yo. ojo kuwatir. Ayo. Ngono Ngono kok. Ayo Kang. Ayo.